Assalamualaikum, selamat sore sedulur. Ya sedulur, aku kuwi mbene rampung menek ya sedulur. Pengen ngerti ora sampean ye. Waktu sore nang ari ngalas kayak gie, mangsan ketiga sedulur. Ju pada dideleng ya kayak gie. Weh, pokoknya manuk kabeh gersang ya sedulur. Wit kelapa sing mau lemu-lemu guys pada mengendat kabeh kayak gie. Weh, pokoknya mah merang-rang kabeh ya sedulur. Suket-suket sing mau pada lemu ya, pada entong, pada garing. Oke mah ya umpamane nganti ora diwehi udan 2 bulan maning Mas sedulur. Arep kaya ngapa ya sedulur petani ya. Petani nyadap ya maksudnya. Aduh, kowe ya mulai bangsane blukang-blukang lagi ya. Lari-lari kabeh tak kumpul-kumpulna nang nyong ya. Ora katang cumplung bae kata kumpul-kumpulna nang nyong ya. Lumayan lah kenang go urub-urub daripada pating selarah ya kayak. Weh, sing maune wit kelapa pada lemu-lemu. Ya kudu nrima kenal wong nanu ake mangsane ketiga kayak ya sedulur. Weh, diri sing maune lemu ngene nganti entong merotoli kayak gue sedulur. Nanggone sampean pada kayak ora sih? Aduh jan. Weh, kelapa sing maune pada normal-normal sih pada ngendat kabeh sedulur. Weh, tapi aneh kok. Nang daerah Batir apa badan normal kelapa apa ya? Gulan nang bosnya bisa akeh kok. Bisa akeh bae gue. Padahal pendapatannya mengurang setengah lebih ya sedulur. Bisa biasanya sedina umpamane uli 20 30 paling 15 rolas paling uli ya sedulur. Ya wong masan poro-poro nisi nangaring dhuwur ya sedulur ya. Wong sing nangaring ngisor bae arep ngeliat banyu bersih ngel ya sedulur ya. Ya wis ya sing pada sadar, sing pada sabar lah hatine. Pada berdoa maring Gusti Allah men supayane cepet-cepet diturun udane ya sedulur. Men normal maning. Jadi usahane kembali normal kayak biasane mamane udane wis diturun normal maning. Ya wis sedulur, iki keadaan nang desa melaporkan bahwa penyadap BKB pada ngerasa kena. Udah kurang kutok ya sedulur, kabeh pada ngerasa kena ya. Kendalane nangaring apa ke? Ketiga siki ya. Wis ora udan panase lebih-lebih kayak biasane ya sedulur. Panasnya pol lah.